Yoi. Tunjukkan kelakianmu, Pal. Oi. Piye. Innalillahi. Sak menika wong edan. Iki kanca-kanca ora prihatin nyang aku kok jane. Ngapa kok? Heh, ora iso gawan bayi. Heh? Ngapusi. Iku kok sebrene godhong. Gah. Kowe ki ora. Kowe ki tuwek ora prihatin yang bocah. Barang tenan ora? Lambene Mas ini bakul gere. Tenan. Pira? Salto. Berarti kira-kira rumono ping 5. 10 no Mas. Adek omongnya 5 10 genepe. Tuwek menduk. Rono 5 rene 5 ya 10. Piye to iki? Ayo. Tenan ora digegemne semono. Ya Allah, iki mang mre anu diridhoi Gusti Allah aku. Ora nyangkem mek gage. Musrik. Oke. Musik ya. Kage tontone. Ngono ae. Lah urip karek batang kok. Gage. Alah gage ya. Majune ndi ping 5 maju. Ayo. Oh iya. Urung lagi ping 4.
Lagi ping papat. Rene. Arep duit ora? Butuhmu pira? Siji, loro, papat. Wis iki wae, marai kepatok ning geden ngene kok. Marai watuk. Wis kuwi wae. Kowe tau nyekel duit 50 atusan ora? Rong to? Rong. Ya wis kuwi wae marai watuk kok ya. Yuh. Hasil iki lho, Mas. Klambi opong permen oleh ora kok. Klambi. Sik. Ora lho, Mas. Kowe iki nyekel duit abang-abang. Sing kok nekekne aku kok terus 2.000. Pak Cilok, Pak. 2.000. Ku mau lho sing abang-abang. Kowe tau nyekel duit atusan apa ora? Nek atusan tahu. Tahu. Saiki duwe apa ora? Pal, nopal. Ora duwe. Nek ra duwe dikoki kuwi ndak ilang iki bae. Soalnya kowe amanmu duit ku 2.000, paling banter 5.000 ukuran. Yo. Yo, aku mau yo tenaga lho Mas mau iki. Aku Jemar mbok sawer lho. Tak lagi apa? Iki masih barang iki topian iki. Mlepuk. Nyambut gawe sik kok disawer. Aku wis nyambut gawe lho. Ora ngerti Jonan, ora ngerti ya? Urung. Dereng ngertos nggih Pak Bu nggih? Wis ngerti kan? Urung kok. Ngerti. Urung. Kowe iki balo aku. Salto nah. Wong nyambut gawe urung kok njaluk bayar lho ya. Heh. Kayak mati suri 500, bablas 1 juta. Ojo Mas. 100. Tak tambahi 100. Ayo. Guyu wae. aku isin dhewe Mas Malani. Hangke. Iki sing dikon ganong sapa? Ayo. Jan kaya ganjel. Karapan iki? Iya no. Nyapa? Kepiye? Rungokno kae. Nah, iya. Digarap anu to. Pokoke dina iki entek aku ning kene iki. Serapopo. Entek pokoke. Wong urip kalek magutan balung lho ya. Digarap piye iki aku iki? Kae mangan BMKG. Nah, wis. Jos. Pun, monggo ingkang ngersakaken nek mantu elek-elekan. Nah, yo Sarimen pergi ke pasar, yo. Ayo lo. Lah. Oh. Ya Pak ya. Bu-ibu iki lho. Wis duwe anak wingi wis duwe anak. Mbak-mbak iki lho. Iso nggoke bingung ngene. Oh ini. Nutup pirunge. Nek dikira batang apa piye aku iki? Pal, modelmu ndak kaya Marco Polo. Piye? Kenek otomas, Mas. Iki piye? Nyambut gawe. Iki nyambut gawe. Ngekaki lelipur kadang-kadang Dono Rojo iki lho, rumah samu kok ya. Piye iki bengak-bengok wong tuwek iki? Piye? Nyapa piye? Kayak malah tap-tap layar barang kae. Golek gip apa piye, Mas? Golek keuntungan dhewe kok. Jangan lupa pokoknya nonton di channel YouTube-nya Mas Ardong ini. Heeh, ning kono kae wonge. Piye? Ada utek kowe. Kowe wani karo cah cilik. Kowe wani, kudune iki gentenan. Ayo. Iki genten. Yo, iki aku iki. Aku nyambut gawe iki. Yo. Aku nyambut gawe iki. Ora mulya. Duit. Turu. Mulya jare kok aku ditrong apa.
Ah, modelmu, rambutmu kayak susah bido udah. Kathokmu ning penuwun. Kathokmu ning penuwun. Teh,